Dumateng para bapak ibu ingin rawuh ing dalu menika. Ya ngaturke sugeng dalu selamat malam. Selamat berjumpa dengan hadirinnya Widodari Ayu saking pagelaran Wak Margobudaya. Ya ngaturke salam pambagyo, salam sejahtera, salam sujud syukur. Nah, pinanggih kalian seni tradisional kita pagelaran Wak Margobudaya. Matur suwun sanget. Dene keluarga besar masyarakat desa Terban dalam rangka sedekah bumi, alhamdulillah kersane mbari pagelaran Ketoprak Margobudaya. Ya semakin larut malam Bapak Ibu, khususnya Terban mau diajak goyang-goyang. Oh, bremeng gembong kanthi Terban. Bremeng gembong maaf Bu ya. Mau dihibur kalian ada 20 bidadari cuantik yang malam hari ini sanggup untuk menghibur panjenengan sedaya. Yuk di awal jumpa kami artisnya ayu-ayu cantik-cantik malam hari ini. Ya tak panggil perdanaku cantik si kecil cabai rawit dari kota Rembang Bangkit. Yuk tak panggil dia Ayu. Devina Kumala. Asik. Yuk. Oh iya.
di mana ibuke? Isih nunggone apa ora iki ndi ya? Nah, ibu-ibu iki lho, wis padha kondur. Napa tasih? Ah, ibu kabeh tak hibur karo artis kuwake kaya ngene iki lho. Walah, iki kok akuman bayaran ta ora? Lagi napa kok gak umane? Lah iki penyanyi kurang jina tak gawa kabeh lho, Nduk. Nah, sing ngersake ngono kok ya. Pak Lurah bawane sing ayu sing cantik please. Oke, siap, Bopo. Nah, alhamdulillah. Ono pirang-pirang asli. Nah, iki artis-artis marga budaya ayu-ayu. Ya, Devina. Nah, mengaturan calon-calon dulu. Ben kenal karo Devina sapa ngerti kok nek dibek mantu piye ayu brem iki kene. Sawahe akeh lho, Nduk. Gak usah mau. Lho, kadun. Yo ora kok lho. Aturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wih, anake sapa ki kok ngono ya. Ya, anyep-anyep tetap kompak, Tetap semangat. dia tuli Dino nih mas. Hah? Dino. Dino, iki mau Mas yang dari Kerban. Mas Oh Mas Dono. Ojo betul mungkin nganggo masker tuh Mas Dono makan aku pangkel kali Asmoro tetep lagu wajibnya Mas Dono iki. Nah, sing Mas Dono iki saka Terban lho kok iso ning bumi kok ngantekan Terban yo. Kayak dikasih dena dulu. Iya, semoga sinaringan marga budaya sing tetep ora bakal neko-neko. Wow. Denok sing ndi sing dibelah, denok kabeh iki lho bocahe. Ayu-ayu kabeh ngene kok yo. Ono sing kaya turis ta lho kae. Marga budaya lho iki.
Devina, Pandu Winata. Satu tembang mengawali jumpa kita bareng artisnya Ayu dari Margo Budoyo. Langsung permintaan dari Mas Dono yang dari Terban, ada tali ning Asmoro. Harus diputar ya. Masih bersama kami Margo Budoyo. Yuk, yuk. Lina. Maju ben ketok cetha di syuting kok ya. Semene kedene masa ora cetha, Mbok. Ora cetha. Ya ibuke iki lho. Nah, dikasih tambang campur sari lagi ya, Bu ya. Kok tidak ada suaranya ibu-ibuke? Nah, mosok nyamine padha ngantuk. Oh, dereng toh? Nah, oke, persiapan ngersake lagu napa, Bu? Nah, kita muter tali ning Asmoro. Permintaan dari Mas Dono yang dari Terban. Nah, dibungkus dulu. Ibuke persiapan ngersake napa, Bu? Langsung tak puter, tidak usah pakai lama pokoknya. Apa laren mikir sik please dalan guyang-guyu iki lho. Napa, Bu? Heh? Alah kok geyong-geyong kendil wis tuwa mosok ijeh kendil-kendil, Mbah. Karek geyong-geyong bloko wis ora iso kendil-kendil. Iya, spesial Mas Dono yang dari Terban goyang bareng bersama artisku Margo Budoyo lho iki.
curhat ini mau ya. Oke deh kalau begitu terima kasih buat Mas Dono ya. Lagu sudah diputer suara alunan dari Mbak Nina Herlina. Curhat sithik ra apa-apa ngono lho. Kita penjaluk lagu ora ere. Tukang son gimana Ibu Bapak? Dangdut campur sari ngono lho Pak. Oh, kiong kendel iku ya tayuban apa ora ana campur sari geyong-geyong kendel. Napa Bu? Apa? Jambu alas. Tali kotang. Ora trimo taline sak isine talen apa. TTK tragedi tali kotang. Oke deh kalau begitu langsung tak puter semonggo silakan kalian Rego Budoyo. Ayo lo sing duwe kotang ya, sing kotange pedhot iki taline wis siap sedia. Nah, ben ra ucul ditaleni yuk, Nduk. Sapa sing iso pia-pia? Ayo ya. Kowe iki nek ra mbok kotangi iki tenan iki ora ngoso ora ketok blas susune. Dipasang kotang lho piye? Ayo. Ya wah sulit. Nyano yang ini kok susune kok ora mongko kok sulit terus susune tetep alit. Ngono ora tak undur-undur kowe ora ndang mocot-mocot susumu. Wong penyanyi kok susune kok terepes ora pinter carane ben iso mentek ngono iku. Nek ana jaminan jeruk lebokno kene ben tak entuk ngono lho. Ayo TTK tragedi tali kotang memenuhi permintaan dari Mae khususnya Bremies. Mau ada mak nyanyi ya mak rapopo tak rono mikir tak gawa rono. Tenang tak orang nek reso nyanyi nyawer ae mak. Mang kok ndek awan kok sangu 5.000 mang ndak wis entek aja ora metu blas. Ayo TTK tragedi tali kotang. Kasih
ya lho, Dik. Sing asli sing ijo. Nek ora iso Ujo kali sakotane saiki melako ilang sak slirane menyanyi tanpa pamit ngapari apa kowe lali karo aku iki regane nembemu kuwi wujud katresnaku jare kowe melu aku dek cetis lah kok melayu kok tinggal lho Mas. oh kurang larang dek cetis muka sate kowe ilang Mas Angga ketika ku goleki kali kota Bali kota saksi tresna tukang suci Bali kota saksi tresna tukang suci terlepas sudah juga permintaan dari ibu-ibunya Bremi khususnya Tali Kotang sudah terpenuhi. Dilanjut lagi ya tak panggil lah ibu-ibu nah ini pan-pannya Mbak Tata mana Mbak Tata ya Tata Marita diajak dangdutan mawon ya Bu ya suasananya sing rada ates ben dijak goyang ben rada anget-anget ngeten ya Bu ya oke cocok ya ta jak goyang ta nah, Tata Marita cah cilik gitu yo basir cah anak ini iki kok ya ada turu ya nek ana lagi ayu-ayu ngeweh kabeh. Ya ta kae ibu-ibu mbok menawa ngersake lagu. Gimana Bu? Lagunya apa yo? Lagunya apa, Mbak? Iki wonge kok ora ketok. Dangdut. tunggu lama-lama Dangdut terserah dirimu wis ngono pesek. infone Ji Dikasih Tia Monica, Mbak. Wah, kalau Tia Monica. Yo. Sakarep ya Mbah ya, sing penting apik ngono lho ya Mbah ya. Mari Mbah iku wong dangdut kok njaluk kok geong kendhil iku piye lah Mbah. Adene wis tuwa ya, geong-geong tapi ya wis kendhil-kendhile karo sithik. Ayo Mas. Dang cepet ready. Apa mah ora krungu kok aku kok. Ya ada cah ganteng. Oh, Mas ribut. Mas. Gimana? Oke.
Koneji Sasti Mama batu ulan jatuh cinta kasih saudara Cintari sabutri raja bagi pacara ucap cinta Gak keduh hati londa duka ulan pandang makin malu Gandeng orang biola atas sana Rasalan harapan san ode rebalan rebalan Ode senyum kate obat-obat tergoda Timbul cinta menjaga pada pandangan pertama Dari situlah aku terlena Oh gede kata Ivanja Apakah mau jadi pacar kakak Oh gede kata Ivanja Membuat diriku tergila-gila Dia menikah urus cintari Dia menikah tinggal di Juli Dia menikah anak bapak mati Dan aku legang terdewi Dia tata manis sekali Dengar cinta mati Ayo
Ayu. Walah, caci goyangane toget-kleget kaya urur kepanasan. Gimana ibunya? Mantap apa, Bu? Yo mantap yo. Ya, dikasih dari lagi ayo. Nah. Siji loro telu sapa sing wani nyanyi ayo iki lho. Ayo. Ya tak panggil ya Dayu Safitri dari Kota Kudus Kereteke yuk. Iki lho si bokong semok. Sing duwe bokong semok marga budaya ya dia Ayu Safitri. Disisik nduk bensine nduk ben ra mogok dalan. Ya perjalanan jauh Kudus tekan gone Mberemi adoh. Bensin 1,5 liter. Ya apa Mbak Ayu? Diaturi boleh saja, Mak. Boleh saja dipersilakan. Sopo sing ngersake monggo wis pokoke Monggo lho, Bu. Monggo lho Bu. Bisa buta anggernya. Terus perawan iki nggih. Tenan. Perawan kok bokonge kok dikilani kok 4 kilan iku perawan tenan ta perawan. Perawan jahitan, Mak. Ono perawan kok jahitan lho. Perawan ki urung tau lair kok dijahit. Ya boleh saja Mas Ribut, Mas Jena yuk diputar kembali yuk. Asik. Suatu saat
mencintai dunia, tapi semua itu tak ada balasannya. Sekarang atau lusa, tua atau muda, yang pastikan dijuga. Yes, hehehe. Semua diperbolehkan, wah. Terus ditawa-tawakno kaya ora ono sing ngenyang gitu ya. Yo. Makasih ya Mbak Ayu Sapitri dari Kota Kudus Kretek. Ya, Nduk. Tak pilih sing bokonge kandel-kandel. Ayo, Septi si Mili Kiti. Ya. Bocah kuli ning Kemlindi ya. Ya kene ya Sep. Mama. Yuk Bapak. Wis kadung ditanggap dek sok. Ora do nyuwun lagu iki dak emane-eman. Ayo, Mak. Dek sewak ini, Mak. Cek. Grombol jaki. Kayak tandur kurang emasnya nek kok bolong-bolong. Ayo Dek dikasih lanjutan ae sing rada ruancak lho, Dek. Sing rada ancak. Apa lah? Sir. Alah, jangan tunggu lama-lama, Basir. Manis. Wani pira kowe wani pira? Wani pira? Mbok tunggu suwe-suwe. Mang aku nek utang. Dingi lorong mbok sahur. Kok nantuk saweran ae. Ya, Sir, mulane iki ndang rabi ngono lho. Terus Sir. Selagi selip teguh kayak ngono kesuwen kandhane ya. Teguh iki wis dedekan kok. lah ya. Ayo ditunggu lama-lama nek kesuwen kok malah dadi kadaluar sono. Ayo. Cocok yuk karo Basir ya Pak, ora usah tuku guling pokoke padha empuk. Apabila engkau berjumpa dengan seorang darah yang akan memberi harapan dengan sepenuh jiwa, Jangan tinggalkan aku menunggu bila terangmu tak padamu. jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Marco budaya Mas. Sing asli sing ijo deh. Nek ora ijo, oke. Sing duwe maksud please lho Sak, Margo Budaya. Iya Mas. Liyane iku gawe lho ya. Asik. Basir kok tekan kene lho lapo ngono lho. Kesal dan kesal engkau jadikan bila diriku dirayu orang. Kemana aku akan Mencari bila dirimu melangkah pergi. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. apabila engkau berjumpa dengan seorang darah yang banyak memberi harapan dengan sepenuh jiwa. Jangan tinggalkan aku menunggu bila dirimu tak bersatu. Jangan
lama-lama aku diambil orang. Ambil Asik. Gak AFD gak apa deh. Ya oke. Masuk. Ayo Mas Bosi. Yo. Kesal dan kesal engkau menjadikan bila diriku dirayu orang. Kemana aku akan mencari bila sakti melangkah pergi. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. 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 Sampun aturan. Terima kasih sekali Mbak Septi si Bokong Gede. Sudah mendengarkan suara yang sungguh sangat lantang sekali dengan goyangan yang wah memang sangat biahut sekali. Ngeri kumang nani bani ngono terus piye ngono. Sedang panggung jalo tak apakno kowe, tak sunati saiki apa sesuk. Bocah kok nek ndok barang kok aja ngono le. Wong penyanyi polah kabeh nek ngono ngebreki ngono sida semaput. Septi ngono ora apa-apa sing ketiban piye jajalane wis. Langsung gepeng ta ora. Aduh aduh. Ayo, Diayu ini marpuah kene, Nduk. Ah. Ini sayangku kalau izin ditunggoni mak-make kok ya. Iki diguyur dangdut campur sari dangdut campur sari ya, Pak nggih. Oke deh. Ya sayang. Ayo apa sing canom-nom ning kono kok do meneng-meneng ae iki lho lapor rene lho. Iki asline jago mak ibu-ibu. Akeh ning daerah glung-glung ora Maju, rukun. Mak. Ora rukun. Kok iso sebelah kono RT kono. Lah iki lapangane ya mbok, Mak, mulane. tambah lapangan mulane. Nah, penontonnya kita masih sithik. Ayo sayang dikasih apa Cahayu? Bratasena ya, Mak. Bratasena. Bratasena kok ae rene lho nang kok nek malah tak parani malah ning petengan raketok ngono au. Buni, Mak. Buni kono. Mau wedi aku nduk. Sampeyan sampe Aku awal. lho kabeh. Kok nek malah terjadi sing Ngono. ora bener gak piye lah. Tak kabeh sesuk. Ya, Bratasena. Ayo. Ayo, Mas. Mas Buni, Mas. Aman kesokon jerumian Bu. Nanti Pak Gendut, Pak Kartoletong, Mas Angga masih siap untuk memocok perut Anda semuanya. Oke. Wes tenan juana kok temen. Saiki dene lah Mak kok ngono iki. Rada lemot suwene iki lho, suwene. Jaluk rabi jare mak. Suwene dadi Tukana vitamin ngono suwene dadi ketua ketoprak. Apa, Nduk? nganu Wijaya Kusuma, Mak. Wijaya Kusuma, Mbok. Wes takut-takut jenal ayo kowe, Nal. Ngono kae yo. Nek ana penyanyi kok ndoprok ae terus. Bratasena. Hei. Zozo. Zozo.
aja mek bengok tok ngono iku ah. Malam terakhir ngono tok iku ndak yo ora pakai semangat ta cah. Lah iya piye Mas Nul? Carane malam terakhir ku piye dak ngono ah. Mosok njaluk tok. Lah iya. Mas Erol malam terakhir ya. Ini mau siapa ayo? Putri, siap. Galak-galak Mas Ali. Ayo Pia. Malam terakhir ya. Oke. Ayo, Mbak. Ayo Pia. Ya kene ya, ini mau. Ayo adik-adik. Semangat. Ya, si gerak gepeng iki lho. Wes ayo kena nanya apa sak karepmu. Nah, kene wes tak dilane bocah kok ngene geringe ngene iki ora tak kompo iki dak randang mongkok-mongkok. Wes aku gumun saiki didandakne rok jane ya rada irek kain. Ayo terserah dirimu ya Pia. Aduh apa? Sabar, wis tak sabar ya aku wis kuru-kuru olah tajak kowe. Ndangge. Mengengeh ae kaya ada panjeran kamar 5 watt iku wong. Oke Rul, pokoke sepenting goyang Rul. Wong kowe es teh gula batu kok. Ngocah-ngocah njaluk lagu duitmu 2000 kok ora metu. Ayo ya Pia, sabar ya Nduk. Ah, iki lho Rul. Sabar ya Rul. Yo. Tenang lho, jane hanya njaluk tak cas neh kok. Lemote ra karu-karuan. Wes, apa baterene lah ya. Bocah ngono. Nanti meniren kok Jek, karo udut, karo jengking, karo mleding. Ngono kabeh dadi bos ketoprak. Lah kok dak malah tambah ngelunang. Wes. Batal tanggal 30 wis kei wayang kulit ae le. Ono wayange. Coba tebater apa? Lah iya piye wayang wong ra entuk ndekne takon wayang kulit. Terima nggawa kulit karo didebok kowe saman. Ayo Nduk. Ayo Sri aja sejaten wayang ape lunga. Maju ayah, ngono tak. Udah kaya grek-grek ngene. Tak oklek-oklek sisan ngene malah. Ya Allah Gusti. Sing dikotangi gelapane. Ayo rasanya nyekeli katane lho.
sulit wah. Entuk kaya ngono lah ya sakake bocah ngono melase kalau nyawer ya 1000 niku ndak. Apik arol. Mandek ditambahi 5000. Lho mak ya mek mlongok blok kok rasake bocah kaya gere gepeng rambut sakeni. Disawer kok benang lemu pun kena nggo tuku es pop. Oke ya, Pia Valen sama Putri. Nah, satu berdua ya, Nduk. Terakhir iki ya. Engko bar iki jek ana ndangdutan diguyur Mas Kartoletong, Mas Gendut, Mas Angga. Nah, ayo sini sayangku. Nah, terserah dirimu, Nduk. Nah, ini. Ayo sayangku, cantikku. Ayo, Put. Hehehe, apa geger-geger iki, Cah? Ora krungu ngaduwe ngono kok. Yang racun mas. Wih gayane yang racun mas monggo. Gak ngono cak-cek ngono. Kok iso mat-umet kaya ape bis. Ayo mas, tak jloki tenan ngono. Aja kowe lagi bar anak cilik aja Nduk. Aja Nduk, sabar ya. Alah tak gintang kintu. Tak gintang pintu. Ayo Nduk. Ayo Mas Jainal. Wes. Suwineran tak jloki tenan. Bocah iki wis entek paketane Jainal lagi nah. Wis lemot. Ayo. Sorry, Jack. Go back out there.